Apa dek? Aku nih kono diperkosa karo wong Landa, Mas. Diperkosa karo wong Landa. Aku lagi bari saisah to, Mas. Bari saisah piring. Aku terus layah-layah to, Mas. Layah-layah. Badan tuh yo layah-layah kesel. Layah-layah ngene to, Mas. Karo tipas-tipas ono. Piye? Piye, dek? Ndoroku metu. Ndoromu metu. Metu kok kamar. Ngampiri aku. Piye normal? Iya sih asli. Apa kok Edi? Aku cengang aku. Singgur, jelas ke. Singgur guru pada penasaran. Kue kok iso ngene dikapake sayang. Apa kok Edi iki Mas? Kue dikapake apa ya dijiwit terus melenteng ngene iki. Dikapake. Tak kok wong koreanan iki lho Mas. Saksine wong iki Mas. Saksine wong iki Mas. Dikapake Kang. Aku dikapake wong iki Mas. Malah bahan terepoh dikapaknya sing jelas sing burung ngenteni kok satu dua tiga weh masuk pengtelu meteng andane kuwi to Mas gudine pol apane sikile aku ada kabutan Mas wes ya sepurane ya Mas ya tampo nang aku ya Mas ya dadi bojomu ya wes ora apa-apa dik wong nyatane kuwi mbiyen lunga kerja ya aku sing ngakon. Tolong tahan apa cukup bali. Normal atas